waspada no kae yayi. Ono satriya kok gagah pideksa kaya ngono yo yayi. Mangine kakang. Sinten ke satriya meniku? Nang semake kalbu. Satem damel manah. Jeneng sira yayi aku kunduweni pangrasa kang kaya mangkono mendah kepiye uripku yen to aku bisa sesandingan kalawan satriya bagus iki yo yayi duh raden kersa paduka tansah cecak tenan kalian kula. Swantenipun gedhi nggih kanggo bener kuwi yayi. Mesti pang panjang kae uga gedhe lo yayi. Boten sisah lingsem raden. Engkang wonten papan menika mung kula kalawan paduka lan kadang kula raden. Aidan. Inggih paduka kersa kula ladosi to raden. Sumangga to raden. Ya, lami. Kalawana lara lawuha. Oh.
Galuman. Adikku di Broto Sinopi ya, Dik. Wah, gampang aku. Semono kok Kakang Yayi. Wih, kabarmu piye? Wah, pangestumu. Aku bisa selamat ngarep dhewe. Galuman. Piye? Iki mau ana Ramadan loro. Bareng tak kumbuh jedul kowe. Wah. Aja jowo kowe. Ora ya, Ji. Kowe gawe ngono. Yen waktu dina iki ora. Benane. Tenang. Dudu kowe. Dudu. Ya. Di. Iya, Kang. Wis kowe jeneng sira ora swanane Kendali Soto. Jan-jane iki ono apa ya? Wah. Sejatine wektu dina iki aku lagi meguru lawan Durna guruku. Lan meneh akeh ilmu sing gimana ake lawan Broto Seno mulo aku belum bisa mapan on panggonanmu hancur dawe gurumu Durna kuwi Pak sing pisan aku kudu golehi kayu gong susuyane. Nanging kabeh kuwi wis tak lakoni. Lanjut. Wis tak lakoni, wis santuk, wis sukses. Iki mau wis sukses. Berhasil. Lanjut. Ana meneh. Wong guru. Jeneng arep entuk ilmu. Kan iso sampurna lak ngono. Ya kudu nindakake dawuhe guru. Ngene karo anoman. Aku malah yo njaluk dongamu, yo njaluk pangestumu. Sing kaping pindho iki aku arep lumebu ana ing ngaing samudra Minangkabau Mupadi. Tirta suci Perwitasari kan. Adikku di Broto Seno sing banget ndak tresnani. Nggih. Saksuwene Kakang urip ning Arca Padha kuwi ora ana kanaran Tirta Suci Perwitasari. Ana. Ora ana. Ana. Kuwi sing dawuh sapa? Durna guruku. Durna kuwi dudu gurumu. Guruku. Kuwi aman jlomprongke jeneng sira yai. Kowe kleru. Usik to. Yen jeneng sira ki arep meguru, meguru para kakang wae. Wah. Aku meguru ketek. Wah. Guru dibuku lan ditiru. Ya kuwi bener. Ka ngono. Dibuku luhur. Lan kudu niru lekase. Yo. Ka ngono to? Yo. Kula kuwi kabeh kang didhawuhke kudu dilakoni. Kuwi ana. Oh, Kang Anoman. Kowe ora tau duwe guru ya. Dadi kowe iki rapi kaya ngalang kakangmu dhewe. Ora, nyatane sing pisan aku wis kasil. Lah sing pindho luwih kasil lah. Belum mesti ya. Ah, kok ngendi kok ora mesti? Mergo kuwi ora ono. Ono. Wis to ya. Lah iya sing ngayel kowe kok. Kowe kuwi sing ngayel kok. Sopo? Ya kali sing ngayel iki sing enom. Lah iki tuwae kan yo ngayel ngono. Durna dudu gurune tekan. Guruku, Bos. Ngayel. Iki amung jlomprongke jeneng sira ya. Ora. Akan, akan omah. Kuwi kudu nyemplung segara. Ana ing tengah segara. Aku wis tau mlebu.
umpamane diganti nyemplung sumur no piye? Mbok kalen, ora sumur. Wong kudu ngono ben sampurna apa kang tak duweni. Ji. Yen kowe manut kelawan kakang aja mbok bacutke. Tapi apa? Iya ora ana bola-bali tak kandhani kok ngekel. Ono. Ono. Tirta suci Perwitasari. Kuwi ono. Kowe karo aku tuaku. Tuwa iya. Tuwa kowe. Iya. Lah ngopo? Aja ngeyel kandhani kok. Aku mung nindakke apa kang didhawuhke. Lawan guruku jenenge siswa kang utama Bratasena. Oh. Yayi Bratasena. Sepisan meneh ayi. Aja mbok bacutke anggonmu golek tirta suci Perwitasari. Apa? Tirta suci Perwitasari. Perwitasari. Wah. Alio karo kakang wae aja mbok bacutke ayi. Kakang Oman. Yo. Ning tak jaluk kowe becik ora sah ngeridu lakuku. Apa? Aku ki ora ngeridu. Wis benang ngeridu ngono kuwi karepanmu. Aku ki ngeman si Abdi. Wis rasane maneh-manan aku jaluk pamit. Loh. Abdi bayi. Ora. Aja mung bacutke. Ora. Aku pamit. Ora iso. Sama dole. Ora. Sama dole. Ora. Loh. Tak kanti tali bayi, ojo bacutke duruk kae durungmu. Aliyo dhewe. Thank you.
melakon kang jeneng siro tindakake kanggo gayuh kayu kang susuhe kangin lan banyu suci parwito sarimono wis ngandharake laku sangkan paraning dumadi jeneng sira wis bisa meper awa papat kang dumunung ana ing atimu mula kang saka kuwi dina iki rekmo kita wis kagelung pratandha jeneng sira wis dadi satriya kang manteng jatining tekad yen atos kaya waja yen lemes bisa kinarya tali katentreman kabagyan kamardikan lan kasampurnan wis ana ing jeneng sira Werkudara.